siap ngawal Imam Nawawi. Imam Nawawi yang terkenal gada mazhab. Dia kan ngelawan raja. Itu pas pengawal raja mau menangkap itu melihat macan sama Athaur. Sapi beranggas yang siap nyeruduk. Akhirnya militernya mboten wae. Ini kumpul. Jadi ada perlakuan alam, ada sambutan alam. Lani iwak dongakno macam-macam direspon hatal khitan fil bahr. Wong nak ngalim didongakno isine langit bumi hatal khitan fil bahr. Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Hatal khitan fil bahr. Lan nek nek ngalim ora pati usah istighfar gak apa-apa. Sak langit bumi dongakno di sepuro nganti iwak ning segoro. Lan wong ngalim-ngalim iku ora pati iso istighfar. Lah ben arang alim istighfar dhewe. Pas istighfar tikuse do mlayu mau lha sing iku wis parah. Dadi Abu Thalib maknane muni anak pancen Nabi Thalib ora niat bodho niatine pancen dianggap koyo anake. Tapi prohibe men entuk bathuk muni anak yang ping telu. Wah anake maksudnya sifate kabeh wis pas karek sitok kok amen anake. Apa anakku? Paham anakku kan terus betul jangkal. Ada apa dengan jawaban anakku itu takon. Kena apa? Nah anakku kena apa? Iki wis pas kabeh ambek alamat Nabi. Carane lungguh, carane wit iki aslek. Witen ku aslek. Mergo gak ikhlas Nabi sing lungguh ning sore niku kena manas. Karek sitok kok anakem lho. Lha yo kena apa ya sesuk tak kok. Alamate Nabi ku yatim. Pas neng kandungan ditinggal mati bapak ini nek ana bapak iki batal iki serasi itu. Sahabat ora iku ponakan. Wah terus nuwangis roh. Sakniki niku wonten di Syria itu meskipun negara Islam sampai sekarang masih gereja Bahira atau Bukhaira. Di situ ada pohon masih diabadikan tempat Nabi Muhammad ketemu sinten rahib Bukhaira. Ini utang Syria. Sebenarnya perjalanannya mau sampai Budi Palestina. Jadi paham gitu. Jadi dunya ngoten niku. Jadi menane inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Menane kula wau bener, nggih mukadimah wau bener. Hakikatnya semua agama kudune Islam sedanten. Mergo napa? Wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Wa fi qiraatin wa anna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Zati qararin kang duweni nggon sing stabil, mustawiyatin tegese kang padha, ya stakiru kang tetep alih ing atase makan utawa dadi kororen sapa sakinu sapa wong kang menghuni makan wa mainen lan air sing jernih niku lho kados teng di surat Tabarak napa sebuti niku qul araaitum in asbaha ma'ukum ghoran famayyatikum bima'in main niku banyu sing napa seger wa mainen lan banyu sing seger main tegese banyu jaren kang mili tohirin dohirin kang dohir tarohu kang ningali ing mak apa aluyun pira-pira mripat. Ya rusuluhe pira-pira rasul kulo mangan sira kabeh minat thayyibati sing pira-pira barang sing suci. Ail halalati tegese barang sing halal. Wa malu lan nglakoni sira kabeh salihan ing amal saleh min fardin saking amal fardu wa naflin lan sunat. Ini sak temen ingsun bima tak malu lan barang sing mbok lakoni kabeh alimun ku zat sing pirsa. Fa ujazikum mongko males ingsun kemi sira kabeh alihi ngatasé mata malun. Terus niki wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah utawa anna hadhihi ummatukum ummatau sami nggih wonten qiraah wa anna kalian apa wa inna wonten sing malah wa an wa inna hadhihi wa kados teori wa sampean harus berkeyakinan kalau semua nabi itu agamanya satu gini ku Islam. Lah soal saiki ana penamaan macam-macam gawan zaman tapi tetap wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Wa inna hadhihi wa alamulan ngerti ya sira kabeh anna hadhi ay millatal Islam sak temene agama Islam ummatukum iku dadi panutan sira kabeh dinukum tegese agama sira kabeh ayyuhal mukhatabun. Kabeh kowe iku kudune ning Islam. Ya jibu tegese wajib antakunu yen ana sira kabeh alaiha ala hadhil millah rupane napa millatil Islam. Umatan tegese umat wahidatan kang siji kudune kita sepakat. Nah Isa ya tetep Abdullah wa Rasulullah, Muhammad ya Abdullah wa Rasulullah, Ibrahim ya Abdullah wa Rasulullah. Sing pangeran namung Allah. Tadawu halun halazimatun fi qiraatin bi takhfifin nun wa an wa fi ukhra bi kasriya wa in musaddadatan halid ditasdid istinafan halid dadi istinaf. Kabeh iku muk trima kawulane Allah. Sing pangeran namung wa ana rabbukum
Fattakun. Wa ana ingsun rabbukum pangeran sira kabeh fattaku mongko wedi sira kabeh ingsun fahdarun tekse wedi sira kabeh ingsun. Wa alam ya. Di kula terangno Lailatul Qadar nggih. Dados kula pokoke Lailatul Qadar nuzulul Qur'an malam 17. Dadi nek pancen niku disepakati ulama nggih berarti niki pun bar nggih dadi ora usah digoleki. Tapi kowe ya aja muni ngono. Piye wae cara Kanjeng Nabi kon golek ning 10 akhir. Tapi ya ana ulama sing menduga 10. Berarti mulai tanggal pinten? 11. Pokoke tapi keyakinan kula nggih pokoke digoleki tapi yakin tok ngoten mawon. Pokoke digoleki tapi yakin apa? Mergi kula niku gadah kitab. Dan itu kitab kredibel. Ya kitab tiyang riyen, kitab hadis. Niku ceritanya Nabi Muhammad sedang cerita Nabi Nuh ku umure 1000 tahun kurang 50. Berarti 950 tahun. Nabi Ibrahim pirang atus tahun, terus macam-macam. Terus ada keresahan. Keresahan itu karena umatku nak umurin deg-deg terus piye? Terus Allah merespon resah Kanjeng Nabi dikai bonus Lailatul Qadar. Lailatul umatem sing umurin deg iku mat tak kei Lailatul Qadar sing nilaine padha beden 1000 tahun. Niku rata-rata tiyang ngitung pinten? 83 nggih. Pinten? 83,3 nggih. Pinten? 83 4 bulan. Nah, pokoke 83 4 bulan. Artinya nak delok riwayat iku berarti otomatis umat Nabi anggar pas Ramadan bener. Ini bener nak salat madhep kula terus koyo wong lah pokoke cara nek gak maksiat niku cara kula nggih entuk Lailatul Qadar. Mergo niku pancen keresane Nabi sing dijawab Allah dikai bonus umat temat senajan to umure ndek tak kei ibadah Lailatul Qadar. Ya memang ideale nggih digoleki tanggal 11 pinter kok. Nah kula biasa 11. Nah mriki 23 wong teng desa kula sing malam 17 teng musala kula tok liyane 23 dadi kula minoritas. Wong ger malam 21 wong ibadah ya akeh 23 akeh. Takoki wong jenengan gak ibadah Gus, wis aku wis kliwat ya. Rawang kalau wong ramen minoritas wis kliwat ta. Tapi sisane ijek wekmu. Sisane napa? Ijek. Nggih nak cara kula nggih ngergani hadis, nggih ngergani Quran wis tengah-tengah wae. Ana Quran niku tanpa tanggal. Gini tengene ayat syahrul Ramadan alladzi unsila fi. Jadi ku nunjukno ya kabeh Ramadan. Ana ulama sing darani mulai tanggal 1. Karena Nabi ngendikane ngeten nek, goleki yo tenanan pas tanggal 10 akhir. Berarti ana goleki rapati tenanan tapi mulai pertama. Lah anak kowe golek tenanan mulai tanggal 21 berarti ku dihitung permulaan. Berarti dihitung rong tenanan. Kula baleni ya. Sing darani tenanan ku kelima ku setare tanggal 1. Nak golek tenanan mulai tanggal 21 jare malaikat, lho kok lagi goleki saiki. Berarti dianggap pemula kan? Ngene ranto perkarane pemula. Lho lagi goleki. Dadi liyane wis setar, wis wayahe entuk. Kowe lagi. Boleh. Lah kula nu pun setar mulai tanggal 1. Kula maca Arba'in Nawawiyah khatam, maca Quran nggih khatam. Wingi tanggal 17 tak dongani. Dadi potensi entuk kula lebih tinggi. Lah kowe kan lagi mulai niku wae to? Nah, berarti kan gak pati tenanan, mergo lah lagi. Dadi diumumno mulai tanggal 1 Ramadan, kowe turu pas tanggal 20 tenanan. Berarti cara balapan ampun muas kalah kathah men. Wong maca hadis ku dijiwai. Nabi ngendikan tenanane iku. Ora kok golekine tenanane. Ning tak hadis ku tenanane tanggal 21. Tapi gak ono ning riwayat kudu mbok goleki tanggal 21. Kok tanggal 1 rugi wong kira-kira ning tanggal 21. Ono Nabi ngendikan ngono. Ono ta hadis ku? Ora ono. Wong karuan tak napa syahrul Ramadan. Berarti Ramadan sedanten. Terus pas nuzulul Quran itu pancen 17. Ke 17 niku pancen disepakati ulama pas perang Badar kan wa ma ansalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamaah. Ya tapi tetep wae nggih kula keyakinan kula barokah jembare rahmati Allah mugi-mugi supaya anggere umat Nabi sing pas niku mboten maksiat terus supaya soleh-soleh biasalah sing ngeten-ngeten iki lah supaya soleh-soleh kelas ringan lah supaya penting mboten napa maksiat niku tetep entuk Lailatul Qadar.
Mergo ngendikane Kanjeng Nabi turune wong poso iku ibadah. Jadi ki asline ora usah ngongso-ngongso ibadah nang turune napa ibadah. Umat Nabi kelon wae ibadah. Lho ana hadis kok wa fi buti ahadikum sedekah. Sampai sahabat itu jangkal, mosok Nabi kelon kok ibadah. Lah nang nglani bojone wong. Dari Nabi takokane lho. Nabi takokane yo lucu, lah nang ngloni apa? Jenenge wong kan musibah. Berarti nang ngloni bojone dhewe ibadah. Lah nek ora gelem kowe sabar ya ibadah. Bojomu ora gelem dari kowe sing musibah ya ibadah, dari wong ora jelas. Menghindari musibah itu kan ibadah. Ojo malah diancam wong wedok dijak ora gelem dilaknati malaikat. Mandi. So ajane wong wedok dijak wong lanang bojone bener. Lha iku nek ora gelem dilaknati. Nek sing ngajak wong ora bener atau nafkah ya ora jelas. Paham gitu, terus kalau suwon Lailatul Qadar ora usah dijerok-jerokno, supaya kita yakin iku bentuk kasih sayangnya pangeran menggantikan umure umat Nabi yang enggak sepanjang umure tiang-tiang riye. Niku jelas niku kalau mau cetek mboten mimpi, mboten mengigom begitu. Mboten berlebihan. Jadi itu dari awal mon bonus, mon hadiah. Tapi kita sekarang berlebihan, gerakan nangkap Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar. Oh, malaikat kecekel yo isen. Oh, malah repot ya. Nanggawi istilah yo repot ya. Oh, malaikat nur apa ono apa? Yo malah pelayan aneh-aneh wae, guys. Jadi napa Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Niku ngenteni umure Nabi sinten